Saking napa to sakjane? Iki padha dene manggone neng dhuwur. Apane? Lah Lintang karo Mega kan dadi. Oh iya. Iki malah gawa barang-barang angkasa. Iya. Ayo dadi sawang saka kene wae, Lah Pak. iya. Iki reuni dalang Rosinden. Telek. Yo. Ngkar ngkur. Mangga Mbak Lintang. Alhamdulillah saya sehat, Nduk. Alhamdulillah. Iya. Sampeyan coba kono rada maju rono. Ayo. Kono. Nuwun sewu nggih, Bu. Karo piyai loro, nuwun sewu Nuwun ya. sewu. Mbak Lia, Mbak Tuti. Nggih. Ayo. Nggih. Kedirine pundi to, Nduk, sampean? Kula saking Karangdinaya Kepung Kediri. Karangdinaya Kepung. Nggih. Kediri. Pare. Pare. Nggih, monggo kula aturi pinarak. Oh iya. Kan wilujeng dalu Mbah Lardi sakeluarga. Matur nuwun Mbah Nun sanget ing sampun nimbali kula kalian kanca-kanca Madangkara. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, kathah rezeki ing barokah, barokah sedayanipun. Amin. Lan nggih. Monggo le. Sinten asmane, Le? Mirza. Mirza. Kumplite sapa? Mirza Kairo. Waduh, Mbak Yuni Lintang Kairo, sampean Mirza Kairo. Kelas pinten saiki? Dah bagus. Kelas kawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, kelas 5. Ya wis. Sampean seneng karo kabudayan, seneng karo nembang, apik. Ning sekolahe aja nganti ditinggal ya, Le. Nggih. Nyonto Mbak Yumu kuwi lho, sekolahe pinter, nembangi ya bergas ngono kuwi. Nggih. Sampeyan arep mbawani ya? Nggih. Nggih. Dandang kula Sesi Deman. Sesi Deman. Ya, Pak. Pak. Ya, yo. Yo. Elok iki bocah iki. Nyuwun tepuk tangan para lenggah, Wak. Nyolong pethek iki bocah semene kok. Ayo. Nggih menika sing ngajari nggih kula. Mbak Yune ngetok-ngetokne. Wah iya. Rumah saku kowe kaya Durna malah nek ngono kuwi. Kuwi murid kula. Niki murid kula. Murid kula. Ya kudu ngono no. Nggih. Handere
Bandung, napase jan le dawa kaya sepur. Ayo. Sang pekek apa to, Le? Mirza. Pekek didangu, Bapak. Napa? Pekek apa? Bagus. Wah, pinter. Pekeki bagus. Leres to? Hah? Leres. Bener, leres. Kuwi nggawa aku ngopo? Aku grujukne adikmu to kuwi. Kersane nganu riyen. Oh iya, kaya tinju kae ya. Tinju. Kan ngombe sik. Ben kersane mboten grogi to, nggih to Pak Dalang. Oh iya, bener. Wis ayo ben. Dibanyoni sik. Heeh. Pancen Mbak Yune gemati kok. Ayo. Priya bagus kang olah budaya Nah, sowan menyang Nah. kutha gedhe enak. Betara terus kayung-yung. Enggak le. Ayo. Ono. Malah nyeluk pakmu piye? Kusnun ora. Pak Kusnun. Ya, terus apa-apa? Selendang kuning kang saking bukir Arang-arang bocah ngerti lho. swara kurang permono ing wasisan ngungrung ngungrung marang niki bendara napa bendana sih? Bendara. Bendara Aja. niku napa to, Eh? Pak Dalang? Kuwi bos. Bos. Nah, bendara kuwi bos. Oh, nggih. Ah, iya. Dadi kae sing gunang terus kae Pak Bendoro jenenge. Pak Pak Bos. Bos, heeh. Bendoro ki orang yang mempunyai kedudukan. Oh, nggih. Ngungrung marang bendara Neno. Tiasulistya pijer ngincangake alis Ngincangke alis iki piye njajal? ngeten Oh isa. Mbak Yumu kon Ndang. Mbak njajal piye Mbak? Ndang. pripun Mbak Ngeten to Pak Dalang. Piye? Ngeten alise minggah sisih ngeten. Sisih. Nggih. Oh iya, heeh. Lah Lah, Mbak leresnya Tuti malah pripun? ngincang Ngeten. munggane kabeh teko dhuwur. Alise malah ucul teko Ampun, Indo. ampun Mbak Tuti terus lho mesakaken. Ben. terus tresno sasi teman Monggo ibu-ibu PKK.
luwih becik katenana bindang berpisahan tiada sulistya tarik wangi samudana marang kula warga garwa lan putra liwat kinjanging alismu tak kandher amrane rasane hatiku wasling serius padu aku isih mampu ngeladeni salamu Lele. mongko kowe bocah kuno senadyan bocah kuno kaduka angin aku kakurang kehormatan mamrung rukuh karo pinjo urip ana kutha gedhe kowe Yo angkatke. Hut. Yo lintang air jogetan no. madang karo Oh yeah.
biasa. Aku perlu memberi apresiasi yen karo Andra ingkang puspita rum luar biasa, bocah iki pinter tenan. Tepuk tangan para lenggah, para penonton sedaya. Wah, iki sik to, Lek. Jujur kuduan, bapakmu dalang mriki. Sanes. Loh, pengrawit. Sanes. Guru tembang. Bisa dadi. Ugi kantor Pak Camat dalah ibu. Monggo buka celuk, Mbak. Ning omah wis ora krasan kaluyuran anggole ising tak sayang mabeng miteranggonku miteri para krasa esok awan nganti bengi manien nanti liya kanyayang kleyang tak sawang meja ing ngepan kanjangan tarindik saka kadewan sarwi ngoceh dheweke ngalih bejoan tak suwon mbak aja ngece padang kuning agale pikiraku komik seleret tirang tak sawang tandang manis bunga yen katon nyanding sirani berapa kala atiku kekiwon liat yen siput aku tetati keberangan ati
iya, iya. Sekar Bima. Semakin di hati. Koperdes seduluran kawase, Koperdes pasti bisa. Selebet Solo lambat wae. Matur nuwun, Pak. Trisang mogaya kidang landingan. Duwe ayo Alus manis nengsem make wis ora usah tolah-tolah golek saweran santai wae kurang apa piye kok ngenehi karo Pak Bupati diparingi akeh kok bingung noleh karo muga-muga enek neh iya iya lha wis disawer ngene tangane aja membegegek ngono kuwi nggih Pak dipulahke yo diangkat kiwa diangkat nah wis ketok kaya ngomong-ngemis malan kowe iya. Yo. Noleh neh. Wong enek piyayi ngene-ngene ya mesti noleh lho. Mesti batine ya Allah duwe neh, ya Allah duwe neh ora. Wis medun, tangane medun. Nah wis. Nah iya. Ngono, rada mlaku ngiwa ngono. Blocking panggung digarap. Nah, ayo. Karo nembang aja mlaku tok, ayo. Nono, golek isi podang malah kaya bar sunat kuwi malah ngono lagu. Hop kene, hop mandek. Nah. Ibu bunga ing
marani tok ora tak kok nyekel kok marani tok ya. Tiku Nene nyanding bisa sepisan malih nyuwun tepuk tangan untuk Umi Hafifah, siswa kelas 1 SMK Negeri 8 ya. Iki kok jaluk ora? Nggih, Pak. Oh, diparingi pira mau karo para Sutresna? 150. 150 ya. Nggih. Ya, saiki disawang ngerti matematika ta? Ngertos, Pak. Pira? 100. Iki 100. 100 karo 100 pira? 200. Tak tambahi 50 nya. Wis. Matur nuwun, Pak. Alhamdulillah. Lah wau sing biru, Pak. Mudeng rene gorene. Bocah ora ngerti matematika to. Diulang matematika apa ora? Nggih, Pak. Duite pira? 150. 150 ngono lho Nggih, ya. Pak, 150. Heeh, 150. Iki pira? 100.000, Pak. Iki pira? 100.000. Bisa matematika apa ora? 100 karo 100 pira? 200, Tak Pak. embuhi 50. Lho, piye to aku iki? Wis, gak nembang. No. Weh. Hahu, ngisin-ngisine ora. Ngono ta. Hahu ora. Matur nuwun, Pak. Dalang Cipto Kuntadi. Wis nranyak kowe karo aku. Ora pareng ngono kuwi ora. So cipta ora. Oh iya. Ya. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Pak. Iya. Kowe pengen entuk akeh? Apa, Pak? Pengen entuk dhuwit akeh? Pengen, Pak. Nyindenmu ning jaba kono lho, Sang. Ayo weh, mesem ditresnani karo Piyayi Pekalongan Umi. Elak. Arep gitu apa, Nduk? Gitu apa, Nduk? Badhe kula tabung, Pak. Ditabung. Nggih. Dilumpukne. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Sampeyan nyinden pirang-pirang bengi, wis pirang-pirang taun ngono kuwi, duwite kok nggih apa? Nggih kula lumpukne, Pak. Sakniki damel kula tumbasne ingkang rodone sekawan setire bunder. Alhamdulillah. Dadi ora nganggo sepeda motorne saiki lek tanggapan. Mboten, Pak. Apa mobil Avanza? Sanes, Pak. Xenia. Sanes. Panther mesti. Sanes, Pak. Lho, Kijang Innova. Sanes. Lah apa? Selepan. Kowe selepan nabrak kowe dhewe kuwi ora. Mungkin iki tuwas tenanan tak kira lek roda papat sing berase wae dapure selepan ora. Apa ya sae sinden umi numpak selepan ora. Ayo, yo nembang. Yo. Esok aja ngece padahal ning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis ibu bungah yen lakon nyanding siran ora bakal atiku kegiwang liyan si ojang andutut ati kepratan ora manduh atiku tansaya tuturah tak sranan isun
luar biasa ya. Podang kuning kang ngaturaken Dik Lintang mawon nggih. Nggih. Wah, cocok Pak Suryono ahli anu Nggih, monggo Lintang Kairo. Sampeyan minangkane Nggih to. Gandeng Bong Supit permintaane ya manuk ya. Manuk. Podang kuning. Kene nak. Karo Mbak Mimin karo Mas Sapri kan nak. Nggih kalih Pak Lek Min. Kok Pak Lek Mbak Mimin ngono ae kok Pak Lek. Alah Pak Desukimin ngono wis ra apa-apa. Pak Desukimin. Heeh. Wis karepmu nduk cah cilik arep tak sengeni ya engko tuwas. Iki enten meneh. Nyuwun podang kuning saking Pak AKP Kasiwon Eza Kapolsek Semanu digabung mawon. Sawenane besok ketemu di Kentreng. Siap. Wah. Surem tiba. Lah ngopo kok njur telutur? Ketemune. Ayo nak, podang kuning diaturke pamundutanipun Pak Suryono sekalian Pak Kasiwon. Pak sinten? Pak Kasiwon. Pak Polisi. Oh nggih. Nggih, Pak Kapolsek. Wah, lho kae sego. Napa? Saya gede amplope. Diwaca sekalian mboten? Nggih, sekalian nyuwun lagu Kubu Kasmara sing nyanyi Mbak Mega Bowo, katur Pak Haji Saidi, Wakil Bupati Sleman, Bapak Joko dan semuanya pemirsa YouTube ya saking nanti buat jan ora cetha tulisane kek ora. Iso maca apa ora? Kali tulis. Wis, jan. Apa iki? Bapak Joko Peke Irianto, pemirsa YouTube Kecamatan Ngawen Semin Gunung Kidul. Saking Bapak Widi CV Jaya Sevia Mandiri Bersumurnya Jogja, salam budaya. Saweran transfer 500.000. Surem. Ayo nak podang kuning. Nadian wujud demo peksi Ana meneh saking Pak Kasidi Jakarta Timur ngersake pepeling wau sampun. Sampun. Enak. Kelas loro SMP suarane apik, ngalah wis iso golek rezeki dhewe. Heeh, nuntun adik. Nah iya, upama kowe wedok ngono ya SMP meteng kok lek kowe malah. Pak, mula iman ki ya kudu kuat. Lah iya. Wong ayu kaya aku ya kanugrahan ya pacoban. Nek kula kalih Pak Le Mimit niku ayu pundi? Ya ayo kowe tono kan kowe ya asli. Bedane napa? Bedane nek kowe asli nek lek men kowe karbitan. Ya Allah. Wis nek aku buntu nah lagi dadak kalang-kalang. Alus manis toremra ati nek nggon masalah swara njaluk ajar Bu Mimin. Bulek Mimin. Ya nek swara kabeh di karakter itu ya no. Aku kok ora keminter ki ora. Ning saora-orane aku ora lahir luwih dhisik timbang kowe. Dadi pancen pesinden ki utamane sing nomor 1 swara. Ana sing dari kecil pancen di karakter swara sing apik. Napase landung. Ning ana sing suarane biasa kudu sinau meneh kudu diolah. Lah swara nomor loro penampilan. Jadi make up wajah, rambut, cara berbusana, dan yang terpenting attitude. Cara membawa diri ya tanah. Sing nomor 3 nek pen kondang kaya Mbak Mimin kudu geleman.
Aja. Gelemane tegese piye? Geleman ki ndawi Dik Yusuf ya mangkat. Oh. Lendawi paribasane kanca-kanca warga laras mangkat. Lendawi dalang-dalang Klaten mangkat. Lendawi dalang Gunung Kidul mangkat. Nggon Jatilan ya Ora oke. pilih-pilih. Ora pilih. Nggon ketoprak ya oke, uyon-uyon ya mangkat. Jelasno. Jenenge Madhep enteng. iki. Kuwi geleman iki gelem ngono kuwi enteng kan. Oh nggih. Ayo geluman. Masa minggat kulit lana golek isi podang jenar Upama dicandra manuk ngono nek lintang ki apa, Lek? Napa? Ya lahbet. Lovebird. Lahbet. Burung sakit. cinta. Heeh. Nek ada apri ki apa ya? Kenari. Kenari, yo peteng. Sampean Kula paling mboten cendrawasih. Palah. Kapian. Lah apa? Gagak. Nggih gagak niku sing Kuwi mau mati lho kuwi gagake sembrono. Sing ngawase napa? Sing Iku lho Garuda. sing buta niku lho sae. Oh, kuwi nek ning dekku jenenge Ancel Galeng. Sing itik-itik cerit, itik-itik cerit ngono kan. Aja ngajari bocah elek. Lho, Nek tengen kula jenenge Lah nek cerat-cerit kuwi mau ki artine ngopo kok terus galengan bareng. Nek ten terus galengan to mlaku angger keonten wong lungguh angslep. Nah. Mlaku melih angslep lemah. Lah ya mau ki ngomong ki angslep ngono kok cerit. Ayo nak. Ibu bunga ing atiku Awakku gatel kabeh ngapa ya, Bri? Lah ngapa? Padahal mung 106 sasi lho. Panunen ya. Monggo sesasi. Lah kon dukune setahun pisan kula 6 sasi rak ya rumangsaku ya luwih apik to. Mula nek perawatan wajah ki liyane ibu-ibu pesinden kanggo krim pemutih ngono. Krim wajah kok wis salep 88. Obat koreng. mandi tapi niku. Mandi. Mandi. Aku nunggu nek murus diombeni super tetra. Lah apa lambunge iki luka. Nyanding bisa dadi Ya, sak langgame sisan. Iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggone isih tak sayang obeng-obeng terang bumi teri ora krasa iso iman yen
kenal lagi. Apakah Napa? itu? Mongke Gubuk Asmara mangke. Oh, Mbak Mega nggih niki. Ya. Nggih, monggo. Iya ki watuk yo iki. Oh, lah kok ya kok padha Niki kadose nggih tas SMP, Bu, Mas. Oh nggih, sekelas kan dengan. Ya. Cuantik. Aja. Karepe iki men rukun. Ben ijo-ijo wae. Aku tak lungguh ya, Pak. Iya. Uket mau ngadeg terus kowe gek lungguh. Wilujeng dalu Mbak Mega. Wilujeng dalu ugi Mbak Lintang. Dan derek belajar ya Mbak. Sami mawon kula nggih kok. Iki lagi napa to sakjane? Iki padha dene manggone neng dhuwur. Apane? Lah Lintang karo Mega kan dadi. Oh iya. Iki malah gawa barang-barang angkasa. Iya. Ayo dadi sawang saka kene wae Lah Pak. iya. Iki reuni dalang Rosinden. Telek. Yo. Ingkar ngkur. Mangga Mbak Lintang. Wiwitane ngingkar ngingkur. Monggo. Ningsen yen kemutan Lelampahan kang kauri. Napa ta Mas Kimpul? Kuwi sirek Sirek napa? iri. Ya anggere nganggo si ngarepe. Lah nek ora nggosi lah ngopo? Lah kok nek ngomong blirik ngono kan. Heeh, ya. Tresno tulus nadyan engku bekas Ya dibacutke langsung dangdut wae. Ya. Ya Pul.
Gading sehat toh Mas? Sehat. Aja mutah-mutahne ya. Boten purun nadai wa. Aku nadai aja kuwine. Apane? Ya liyane lah. Mbak tenang no pikirmu ning kene ora bakal muntah-muntah. Ngapa? Sebabe apa? Sugeng dalu Yulimbono sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sing pertama paling utama kuwi sehat. Nek awake wis sehat njuk bar kuwi iso nyambut gawe, iso nglipur warga kabeh masyarakat sing antu-antu. Lah ngono ta? Nggih. Sowan kula wonten mriki kalih Pak Tatin Titot. Majeng mriko. Kon ngopo? Yo ketemu adine. Iya. Ketemu haru-haru adine gitu. apa anake nek sarane? Lah, putune. arep milih anak mati. Putu padake aku mbah. Aku masih belum tua ya. Selamat malam Mas Gading, Mas Gadang. Selamat malam. Lama tak jumpa ya. Iya, lama tak jumpa. Sami sehat toh? Alhamdulillah sami sehat. Mas Gading sehat toh Mas? Sehat. Aja mutah-mutahne ya. Boten purun nadai wa. Aku nadai
Dai aja kuwine. Apane? Ya liyane lah. Mbak tenang no pikirmu ning kene ora bakal muntah-muntah. Ngapa? Sebabe apa? Suguhan lho sakmene kae. Wah. Lho. Luar biasa Yo, ini. antri masuk angin. Matur sembah nuwun PKWL menika Pak Suroso, Pak Gigno, lan sedoyo mawon sing sudah membuat persiapan sedemikian rupa lan sedoyo warga ingkang sampun caket merapat wonten mriki. Nggih, makempal. Makempal nglumpuk wonten wonten mriki. Wonten meneh. Menika luar biasa acaranipun tidak dinyono-nyono, terjadi betul diangen-angen setahun kepengker. Iya, kepengker. Kepengker. Nggih. Nah, kepengker menika kula nggih sowan mriki kek nek mboten kelentu wonten mrika nggih sebelah mrika. Sing biyen nyabrang rono. Nyabrang mrika. Saiki nyabrang rene. Niki nyabrang mrene. Sama saja. Sami mawon. Sami mawon. Nggih, suguhane padha okehe. Padha okehe. Pokoke ora Aja sumelang nganti perutnya sakit mergo kelaparan tidak usah. Tidak akan mungkin matur sembah nuwun. Bingung le arep sing dimaem sing endi sih. Lah mau sing ngerebab sambat aku ngeledeng. Ono panganan ora nagih aku, ono panganan ora. Wis dinai gedang goreng sak nampan. Oh. Tenang wae. Ana iki mono ten rano warung ya. Tak to. Kudune sing dijuluki Bakur Brand ki kudune kowe. Kudu aku sing cara lanang. Kowe iki cara wedok iki cara lanange. Sing bagus sing nomor 1. Awak dhewe ngucapke Mbak Sugeng selamat waduh. Sela Joso Jawa napa Indonesia nggih? Jawa nggih? Oh, Jawa. Anggo gelungan gayamu bahasa Indonesia so Jakarta kamu. Omong wae. Iya. Kowe sing omong Jawa, nah. Kamu yang Indonesia. Ya kan aku. Kamu orang Sentolo mau coro Jakarta boleh. Tapi kan ada Pak Gino nih Jakarta. Sentolo kan juga Indonesia. Oh ya, aku Jawa, kamu Indonesia. Aku coro Jawa, kamu nyelameti coro Indonesia, tapi nggak boleh medok ya. Ya, yang bagus gitu. Ya kowe aja medok. Ayo. Ayo. Ya sabar, jangan dihayu-hayu dulu. Nah. Ngaturaken. Alah, wis medhok ngatur ki apa? Sugeng ambal warsa kaping kalih untuk PKWL luar biasa. Mugi-mugi sedanten paringi sayuk rukun anggenipun pasederekan selawase. Wis wangun ra Jawaku. Wangun kandhane yo. Kowe cara Indonesia yuk yang bagus. Piye? Cara Indonesia ini biar translator gitu. Cara ngimbungan wae ya. Ya, coba. Selamat ulang tahun kagem PKW. Kagem itu apa? Kagem. Bahasa Indonesia kok ono kagem. Campur apa tau? Kan aku cara ngimbungan. Oh yo. Selamat ulang tahun buat PKWL yang kedua. Semoga semakin solid, semoga tambah rukun, semoga semakin banyak yang ikut bergabung dengan grup kita PKWL ya. Semoga selalu senantiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa. Tetap kan nggih Pak. Tetap memberi rezeki pada kita ya Pak. Sing penting dongane sedaya PKWL paringi sehat, paringi rezeki lancar. Selalu cinta sama warga laras. Warga laras matur sembah nuwun pun diopeni, dirangkul. Sama Mas Gadang, Mas Gading selalu dikasih support untuk bisa pentas. Iya. Ya, wong iki cetok tahun ngajeng wis dijopo dhewe ya, wis dicoret. Tanggal 1. Tanggal pinten mau Mas Gading? Setunggal November 2025. Gleleng rawi wis tekan November 2025 wis ana coretan lho dhewe. Menamu wis tak coret durung. Wis aman tak tulis PKWL wonten Sedayu. Menamu wis durung? Oh, iki sing arep pelanggaran iki. Ya ora arti sesuk nek mbok menawa kan aku untuk tahun ke depan aku mau program. Jadinya, program apa? Program ya oh, mau meteng kamu. Apa? Mau meteng. Meteng nih apa? Itu. Iya, enggak tahu lah. Mau program punya tambahan. Siapa tahu kamu juga menikah? Oh ya, siapa tahu ya. Iya. Ya itu bukan alasan kamu cuma dari Sentolo tekan Sedayu sepiro yo. Ora adoh yo. Nek kowe meteng sangang sasi ra apa-apa wis tekan Sedayu. Kok nek brojol nang kono? Ya kok direwangi kanca. Nggih pokoknya sing bagus sehat sedayanipun. Mugi untuk tahun-tahun kedepannya juga kita semakin solid dan kita diberikan umur yang panjang.
kesehatan jadi bisa tetap nguri-uri kabudaya. Mas Gading, Mas Gadang, mohon izin boleh kita panggil ke atas mungkin PKWL siapa yang mau di ini patah ayo yang dikersake bisa naik ke atas mbok menawa. Ingkang kagungan dalem Bapak Suroso kalian Pak Gino menika. Oh nggih. Pak Suroso Pak Gino boleh naik ke atas panggung. Tadi kan versi awal wayangan, ini versi limbuan ya. Mangga. Sugeng dalu, Pak Gino, Pak Suroso. Sugeng dalu, Mbak Elesia. Luar biasa, terima kasih sekali kita diboyong sampai Jepara. Meniko desane namanya Kelet. Kelet Keling. Kelet Bengkok. Bengkok Kelet Keling Jepara. Wah, geng. Matur suwun saged sowan ke sini lagi Pak Suroso. Mbok menawi ada pangandikan dan bagaimana perasaannya ini ada ulang tahun PKWL yang kedua. Mas Gading-gadang WL niki sindene mboten nonton sing izin. Niki sedaya berangkat. Kompelit sedaya. Kompelit. Oke, yang jelas kita dari PKWL Klasik terutama saya sendiri mewakili untuk PKWL Klasik sangat senang dan bahagia sekali dengan diboyong ke sini. Kompak untuk sinde-sindenya masih lengkap 10. Itu yang selalu kita nantikan untuk selamanya tetap harus kompak solid untuk selamanya. Amin. Dan juga di sini saya juga terima kasih banyak dengan Pak Suroso Dewa Putra, ini luar biasa supportnya untuk di PKWL Klasik ini. Beliau semuanya sampai kayak begini semuanya dan benar-benar rasa terharu saya itu. Bener ya. Terima kasih banyak ya Pak Suroso, sekali Ibu Sutari. Moga ini semua bisa berkah menjadikan amal ibadah. Insya Allah bisa buat amal kita di akhirat. Insya Allah rezeki dilancarkan semuanya ya. Insya Allah. Yang penting bagas kewarasan, panjang umur. Amin. Dan juga ini terutama untuk anakku Ki Gading Pawul Kirisno Saputra, juga anak Mas Ki Gadang Prasetyo. Ya, tetap semangat, belajar terus dan belajar. Misalkan ada yang kritik, yang enggak ya kita istilahnya misal membangun kita ambil untuk maju ke depan ya, pokoknya itu ya. Jangan istilahnya kita udah laris langsung kita bangga, enggak boleh. Tetap kita menunduk seperti kayak padi yang udah tua. Ya, itu. Tetap merendah diri dan juga ingat itu ya pesan dari almarhum Bapak Ki Seno Nugroho, tetap mengayomin keluarga, penabus, ya semua kru itu semuanya adalah keluarga. Tanpa beliau sebagai pemimpin tidak akan bisa berbuat apa-apa. Itu semua hanya bekerja sama. Dengan bekerja sama ini semuanya akan bisa maju untuk melangkah ke depannya lebih jaya, sukses. Itu pesan dari Pak D ya. Monggo Pak Suroso pilih ngaturake monggo. Kula niki dredeg kok. Alah biasa mawon aku dredeg. Dredeg Pak Suroso. Ki nopo Pak? Biasa mawon. Dredeg napa Pak? Cobi diijolke Mbak Tati sing sebelah kono nek Mbak menawa. Ada beda lah ya. Nggih. Terus sing dredeg mboten. Niki keringetan sedanten. Alah. Saya kayane. Niki dereng kula demuk lho Pak, nek kula demuk tambah keringetan mengke. Walah malah dredeg kan iki. Nggih kula ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh dumateng para pamirsa ingkang saking Blingking Kelet pundi kemawon ingkang sampun nyengkuyung ulang tahun PWKL ingkang kaping kalih. Mugi-mugi terlaksana pentas menika mangke saged lancar, selamat, mboten wonten alangan setunggal menapa-menapa nggih. Berarti warga Laras menika sampun kaping kalih anggenipun rawuh wonten griya kula. Alhamdulillah. Mugi-mugi mangke
tahun-tahun ingkang badhe dateng saged nimbali malih. Insyaallah. Mugi-mugi Gusti tansah berkahi. Kula terkesan kalih niku putu kula niki persis putu kula niki. Sik pundi? Mbak Anteng niki persis. Oh, Mbak Anteng. Niki anakku ya, Pak. Anakku. Persis cucu saya ini yang nari tadi ini yang anu Sisil ini. Oh, nggih. Waktu yang tahun kemarin tuh nggak ikut rawuh. Ya. Lah niki keleresan sedaya saged kompak, warga laras saged kompak. Kula ngaturaken matur sembah nuwun dumateng sedaya warga laras. Anggenipun sami guyub rukun saged rawuh wonten ing Jepara senajan tebih kirang langkung 7 jam nggih. 7 jam perjalanan kula wau Jakarta mriki. Mugi-mugi benjang kula saged sowan wonten Sedayu. Amin. Nggih kula mangke nyuwun pramen Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Iki Dola lho Mas Mas Sol. Solikin nggih menika Roro Jonggrang. Roro Jonggrang nggih. Niki pun kula pajeri niki Mas Solikin. Aja sumelang Mas Sol. Aja sumelang Pak Sadu. Sampun, Pak. Nggih. Pundi, Pak? Wonten niki mangke. Oh ya andang tunda pundi nggih mangke. Nggih matur suwun nggih Pak Suroso. Anu menawi ajeng dados putune panjenengan wonten formulire mboten? Kula nggih pengen. Harus melamar to. Nggih, melamar dados putu kula niku Mas anu Mbak Anteng niki nggih niku. Nggih. Ning cucu kula niku nembe SMP kelas tunggal. Oh nggih. Mbak Anteng kan pun S2. S2 lulus nggih. Mbak Elisa mun doktor niki. Wah, nggih pengen Alhamdulillah. OTW nggih. Tepuk tangan semuanya. Sembah nuwun, dereng. Nggih, sekali lagi terima kasih semuanya. Semoga Mas Gadang, Mas Gading kedepannya seperti Ki Seno Nugroho. Amin. Terima kasih. Nah, ini begini Mbak Elisa, untuk ulang tahun yang ketiga nanti kan kita PKWL kan di Sedayu. Ya. Mudah-mudahan untuk ulang tahun lagi yang keempat, mudah-mudahan kesini lagi. Ini Pak Suroso baru membangun joglo yang di samping rumahnya dengan ukuran 10-12. Jadi nanti udah tidak pakai tenda lagi. Kita doakan saja semoga diberikan rezeki yang lancar. Insya Allah apa yang digayuh cita-citakan Pak Suroso bisa terkabulkan dan juga kita bisa membahagiakan kita semuanya untuk keluarga warga laras. Insya Allah dengan kita lestarikan ini supaya budaya tetap lestari ya, budaya daerah Adiluhung, warisan leluhur kita, kalau bukan kita siapa lagi. Insya Allah dengan kita lestari bersama budaya akan terjaga kelestariannya. Syukur-syukur bisa ngeremboko anjayeng bawono. Nah, itu luar biasa. Sebelum turun Pak Gino ini harus nyanyi bersama dulu yang gayang ya. Iya berempat kita nyanyi yang gayang yang gampang. Yang bisa bersama-sama. Iya joget gak apa-apa Pak Suroso bebas joget aja. Pak, saya boten nyanyi. Nggih. Tayuban. Tayuban dong nggih. Siap. Apa Pak adone tayuban? Pas Nawi. Gubuk asmara. 8-10 ya. Loro asmara napa gubuk asmara? Rais. Oh, rung iso rung iso. Gubuk asmara apa? Biasa mawon. Boten sekenayop. Sri Uning apa-apa. Ya Sri Uning. Uning ya. Bisa ditayubkan. Sri Uning bisa. Sri Uning yang ditayubke. Ditayubke. Mas Wahyu. Yang menembang Pak. Waduh aku. Loh, nanti kita gantian ya. Tapi aku harus ngetek ya. Saya nggak bisa. Oh iya siap. Kita nanti sama kita yang penting joget aja. Ya, sama? Sama doa. Elisa, tidak boleh. Aku bilang doa. Monggo Mbak Tatin. Kula mriki mawon panjenengan pengen tak mlayu. Jangan tengah. Mboten kula cegati pengen jenengan mlayu. Mboten siap. Pun kula tawisi kok. Wes untung tak neh Ora katon saka kamera, ora katon. Lagi kalih kula. Penyutingnya Mas Dodo sampai bingung nih kok, gambarnya teng pundi ngoten. Ndak mlayu kok. Tak cegat kene. Tapi ngeten kan kepanggih ketinggal. Langsung nggih. Celok mawon. Sri Hening mesti ketuban labuh
panuban lamun tresno kang sapaya pati marang Raden Wiratmaya saputra dasa ananda pranti bakate masuk asik Sriuning datan grahita terus senajan wekasanira ala bungakara monggo ingkang badhe request patus di kemawon kesaripun ya. Masih ada segepok loh teman-teman. Jangan sampai kendor. Jangan sampai kendor. Monggo kersa. Matur suwun nggih Pak Dino. Matur suwun Pak Suroso, wah luar biasa. Menika sampun. Sampun. Mangke malih. Iki lho ana utang lho Mbak, utang tadi udah di DP. Siap. Ya, tadi Pak Gino juga request sambung wanci dalu nggih Pak Gino. Nggih, mangke dipun pinangkani. Monggo Mas Gading rencana gimana ini? Mau apa siapa yang kita tampilkan ke muka? Wayahe Bapak Suroso mungkin maju. Wayahipun Bapak Suroso nggih. Sinten menika? Sinten Singkat mau wis digodani. Mbak Anting lah Mbak Sing nggih. Mbak Anting mureng-mureng itu. Anting, kamu mau maju atau enggak? Hah? Kamu loh, secara gratis mau jadiin payah, aku aja mau daftar loh. Maju kok dicokot Mas Bimo. Maju kok dicokot Mas Bimo. Watak. Apa. Maju. Yo, ayo Mbak. Ya, dikancani Mbak Agnes. Susan Yuk, sekalian. Sepelaku orang hero, sepelaku orang hero yang terpendam mutiara naik dalam ewono. Rasaku kaya wong bingung. Sugeng dalu Mas Gading, Mas Gadang, Mbak Limbo, Mbok Cange. Sugeng dalu Mbak. Sehat? Alhamdulillah. Tasih semangat nggih. Oh, semangat. Jangan sampai kendor. Alhamdulillah. Napa? Ya alhamdulillah nek semangat alhamdulillah tanpa kendor nopo lah ya alhamdulillah toh. Sebuah rezeki toh. Orang yang hari ini kan tidak hanya bertabur sawer. Apa? Nah, terus ayo bertabur bintang ono Mas Gading, ono Mas Gadang, ono Mas Nisa, ono Warga Laras.
Kabeh. Bintang kabeh ning kene. Iya. Bintang Kejora. Nggih, alhamdulillah menika saged nderek sowan wonten ing Kelet. Bengkok, kelet. Bengkok, kelet, keling. Kelet. Apa to iki? Bengkok, kelet, keling. Bengkok, kelet, keling. Bengkok apa bengkok? Bengkok. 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 Bengkok, kelet. Kelet. Kelet dulu. Oh, kelet sih. Bengkok, kelet, keling. Jepara. Jeporo. Kamu baru sekali ini kan ke sini? Iya, saya baru kamu di pertama kali Arep-arep. di sini. Iya. Lancar perjalanan. Alhamdulillah. Nggih. Lancar sekali. Nggih, ngucapke selamat. Selamat untuk warga Keling. Sama. Piye to? Selamat opo kok mung selamat. Salah biasanya warga. Selamat warga Keling apa? Ya warga Keling ya didoakan ya Iya toh. Selamat untuk PKWL, semoga selalu kompak. Amin no. Amin. Ya ngono. Ngene ndonga. Terus akarepe penonton. Goyong nesu ae. Nggih, semoga PKWL selalu kompak, berjaya, terus selalu apa ya? Selalu ada di hati kami. Waduh. Tepuk tangan Pak Gino ora malah foto. Pak Gino lagi live, ojo Oh. diganggu. Iya. Lagi Terima terima kasih. kasih dan getak penonton nggih. Oh nggih, heeh. Nggih, matur nuwun untuk juga Pak Suroso ya. Oke, sebagai tuan rumah matur Ya. sembah nuwun Pak. Sampun wah Memberikan meriah tempat yang sekali. layak. Oh iya, meriah sekali. Saya sangat bahagia Datang tadi sekali. sudah disambut dengan jengkol dan pete. Ya, kamu Jadi makan jangan sampai apa namanya ya? Jangan Pokoknya malam ini dewe ambu-ambunan. aku ramangan no dadine. Padahal enak banget. Ada yang kadang doyan. Pak Gino. PT. Oh Lestari Inje. Yang ada di Hong Kong Mbak Ami minta Lestari. Alhamdulillah. Ya, matur sembah nuwun. Heeh, semangane kok enak ngene. Oh. Obat. Wes Elisa, aku kan ngene iki kan dicas terus dadi full. Ternyata ono sing luwih parah timbang aku ya. Parah weruh duit langsung tong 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 tong. Lah iya sapa wae kok. Oh. Alhamdulillah menika tadi minta Lestari dari Mbak Ami Hong Kong. Nggih. Alhamdulillah tadi juga sudah ada beberapa yang masuk nggih. Request ya. Nggih. Ya, tadi di IG saya juga masuk DM. Sinden sini namanya Mbak Lucy Probo. Itu Oh, Nje. minta ampun. Oh, kenal kamu? Temenan? Kawan? Oh, anake tadi minta jenang gula dikirim buat anake gitu. Oh, nggih. Wau sampun wonten saking Bu Sri Sulasri PKWL dari Kalimantan ugi nyuwun kadung tresno dipersembahkan untuk seluruh anggota PKWL Klasik dimanapun berada. Terus dari Pak Heri yang di Bali ugi request tetembangan tembang kangen Mbak Agnesia duet kalih Mbak Oriza. Nggih samangke dipun caosi sedaya dipun ratani. Nggih, dipinangkani. Yang mana dulu? Ayo. Oh ini yang sudah di depan mata terpampang kes. Lestari. Lestari ya. Lestari sekali. Lestari. Sing nembang sapa khusus kalian Mbak Agnes? Yuk, sik maju karo Anteng ya karo Anteng. Aku mau jarene arep duet. Duet apa? Mbok Pak Gino nggih Pak nggih. Oh dari Bu Menik Taiwan. Duet kali sinten? Mas Gading. Oh, Mas Gading. Duet loh Mas Gading. Apaan? Mas Gading. Ini dari Taiwan. Lagunya menapa Pak? Ada request dari Taiwan. Iya. Mas Gading diminta duet sama Mbak Anting. Nggih. Lagunya Lagunya apa? Lamunan. Lamunan ki lagu apa? Google sik googling yang ngrungokke YouTube. Harus dipinangkani menika spesial. Pakai telur 2. Nggih. Martabak. Kelur. Berarti Mbak Agnes menembang kita duduk. Iya. Kok duduk. Lah ini sebagai apa? Ya penari latar. Kalau kita disuruh nemenin ya harus dapat bagiannya. Oh iya nanti tak bagi rata ya Enggak, nyelawe kita- enggak apa-apa siap, nyelawe oke. ya. Nggih. Nyelawe setengah.
Iya, iya, Lestari dulu kan. Nggih menika sekeng napa Kang Mas? Kang Mas Gungke. Kang Mas. Matur sembah nuwun, Pak. Matur sembah nuwun Pak Gino, mugi-mugi tansah pinaringan lancar rezeki. Berkah barokah Pak Gino. Iya, Bapak. Ora awak dhewe iki mau tugasnya dadi tukang senggak aja dapat segini ya. Lah iya, lumayan tukang senggak. Hae. 200. Bejane sik isih ngadeg. Iya. Sik lungguh ya wis, dene apa-apa. Sik lungguh ya mengkon. Dikandani ngeyel ki ngono kuwi nek dikandani ngeyel ya. Megari hae lho. Mbak Agnes makasih. Terima kasih. Ya, kita lanjutkan. Nanti dilanjut lagi. Nggih. Mbak Anteng, iki minangkani. Mas Gading, Mas Gadang, tadi permintaannya lamunan. Lamunan. Duetnya mau diwakilin siapa? Ayo, boleh kalau enggak Mas Gading. Apa sama saya, apa sama
Ini yang cowok-cowok siapa kira-kira? Ayo, arep ngerjai sapa oleh? Sing ngedram. Wah, ya Allah. Mas Bimo Aris. Mas. Oh, lah iya, ayo Aris ya. Lamunan. Ayo lamunan ya, tengah kene. Walah. Ora Kalau walah. apa sumribet angin ratri. Iso ayo. Lamunan bersama Anting Lambang sih, Mas Bimo Aris. Iki ora romantis malah gelut. Emang kamu kemarin tadi itu jajar siapa pas di bis? Saya sendiri. Oh, enggak ada yang nemenin? Oh, enggak ada. Oh, gitu. Iya, Mas Bimo Aris juga sendiri, enggak jajar? Enggak. Oke, monggo Mas Bimo Aris, di tengah-tengah boleh. Nah, ini Mas Bimo Aris. Iya, kena iki lagi. Ojo gelut. Tenang. Nggih. Dinyalake sik. Nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu. Suaranya kok apik suaramu kok apik. Suaranya kok apik. Burung sabar. Cek. Yang ini aja lah nih. Nah, wes coba. Cek. Ceken. Cek. Nah. Podo wae iki. Dasare suarane elek, Mas. Oke. Kita persembahkan lagu Lamunan, monggo Mbak Anting dan Mas Bimo Aris. Golek apa? Notasi. Catetan. Catetan. Ayo. Lamunan. Sumur. Apik iki? Iki mesti apik iki. Apik. Seneng aku nek ndelok, seneng aku. Ting apa ya, Ting? Ora apa-apa. Ayo Kang Mas. Siap. Siap. Ayo. Sapi tansah ngranti tekamu doyai. Mring sliramu sayang. Cahyane bulan kang semunar biring pawang ati sliramu kang dadi lamunan. Mring sliramu sayang. Cahyane bulan kang semunar biring pawang
kumring sliramu sayang. Cahyane bulan kang sebenar hadirangan yati sliramu kang dadi lamunan yati sliramu kang dadi Sampun Mas Gading, Mas Gading.